bening banget, enak gawe nyekel iwak. Aku gawe wadakannya, tuku saka pasar karo ibu. Maaf nih Siti, aku mek gawe tangan, kene iwak iso dilebokno nang tanganku. Golek lumut wis, kanggo umpan. Iwake pasti akeh sing seneng. Ayo cepet, sak durunge srengenge dhuwur banget. Aku sing ngilem wis, aku ora wedi teles. Fitri mesti wis dadi sing paling rame, tapi nganti ojo sampai kesandung. Wis meh mateng. Warnane kuning, apik banget. Pasti akeh gole. Ayo golek wis. Ayo! Ayo! Ali-ali. Tukure adem kok. Iki sejeneng dolan sejati, ora butuh HP, ora butuh listrik. Hadeh. Bareng-bareng, seneng bareng. Kan ora lali kudu rukun. Yo wis, ayo bali wis kate sore. Ayo! Ayo! Persahabatan itu sekali abad. Jadi mana apa ini wong? Dek, harap lu. Dina iki cenderke banget. Muga-muga sesuk bisa dolan maneh. Dolan ning kali, sawah, kabeh gawe arti lego. Dolan bareng kanca iku ora diganti omongan. Yo, persahabatan itu yang paling penting. Ayo pada janji minggu dolan bareng-bareng maneh. Setuju. Dolanan bareng uyuh rukun nganti tuwa. Pertemanan sejati adalah ia yang menemanimu saat semua orang pergi menjauhimu. Persahabatan itu seperti bintang, meski tak selalu rapi, tapi terlihat selalu ada untukmu. Terima kasih teman-teman yang selalu ada untuk diriku. Kamu adalah sosok kawan yang sangat berharga bagiku.